Infone seputar Desa Ngeni, Kecamatan Wonotrito, Kabupaten Blitar, Mak yo. Dadi sampean kabeh misalkan kok arah Lodaya kae kan munggah kan teko kepek bar kepeke kan alas-alas ngono. Lek saiki yo pertebuan. Wingko sampean terus engko sampai memasuki wilayah pembatas Desa Ngeni kalau Tugu kae lho. Lah kene iki mung ngidul dik terus ngulone tembuse dalan kene iki. Kene iki lek ra salah masuk Desa Ngeni Krajan, Mak yo. Yo lek salah minta maaf. Sampean wis tau roh apa urung liwat dalan iki? Sampean wis tau liwat apa urung dalan iki? Dalane ya wis penak lumayan. Dadi misalkan sampean kabeh teko daerah kene iki, terus kan teko lor to terus tek ning alas, baralas kan masuk Desa Ngeni kae. Lek kadung teko kene misalkan tujuan sampean ki Wonotrito, wingko luweh penak liwat kene no Mak yo timbane sampean ngidul terus liwat Pasar Ngeni ngulon, bukan ngulon kan ngalor neh. Dadi mubeng kajake yo mungkin enek selisih 2 kilo paling. Timbane liwat kono ya luwung liwat kene iki. Kene iki termasuk dalan alternatif no Mak yo. Ya wis ngene iki, dalane ya wis lumayan wis cor kabeh. Saiki pegunungane jarang banget sing urung mambu cor jarang banget. Tapi kadang kala core santai memet ra didandani. Ya wis ngono kuwi. Ya krana kene mungkin ya pihak camat, pihak anui mungkin ya apa bupati dan lain sebagainya. Krana ngene jero mungkin ra tau rene ya ra roh. Ya iki kan liwati jembatan, paling bar jembatan iki mung kene iki paling wis masuk dusun Sumber Glagah paling. Ya lek salah minta maaf. Yo ngene sing ngerti komen sing ngerti komen. Ya kene kan ndak patek kurang begitu paham. Penak omong infone kurang akurat. Nah, lek salah ya minta maaf no Mak yo. Ya wis matur suwun sampeyan wis ndelok videoku sampai teko kene iki. Sing rung follow di-follow, sing rung subscribe di-subscribe. Nom ayo aja lali dibuka keranjang bione kuwi, buka profile lho keranjang bio. Ajakane demen karo videone ya dikeki apresiasi. Bah, iki videoku sing arep iki jan apik-apik tenan. Mulakno followen dadi ben ra terlewatkan karo videoku sing apik-apik. Iki engko tembuse perapatan kalau Mak perapatan SD Negeri 3 Kalidau paling perapatan kuwi. Perapatan kuwi lek ngulon tembuse kan Wonotrito ngono. Wonotrito ngulon segini terus engko tembuse ya kae Tugu Macan. Tugu pertigaan Tugu Macan kalau Wonotrito sing sisih kidul wisan ya. Wah, ya ngene iki keadaan masyarakat kene iki paling wis mas